Lah. Kepilet manis sing tresno Mbak Wilis. Nggih Mas Eko. Wis kadung. Pak Rasa mangke mboten tanduk. Nggih. Pepujanku mbok yo eling lara lepo aku tansah nyandi katresnan ra bakal luntur nadyan ati kuramok lan acur sembarang aku wis manut kadhe kandhang momong tansah nurut jebulane samudana aku kepit lut manise tresno aja mung ngumbar lamismu agawe lara atiku aja mung ngumbar tresno jebulane andetawa lara ayo Pak Sugi ora bisa tak selaki kabeh kudu sabar nglakoni nadyan kok gawe kuciwa nganti saiki aku tresno spesial kagem Mbah Panut saking Ngadirojo. Matur sembah nuwun Mbah Panut nggih. Sukses selalu kadep panjenengan. Nggih, mengke mingere Suramadu Pak Nut. Nggih. Saking Mas Sugianto Gading. Bose sawit. Pepujanku mbok yo eling lara lapo aku tansah nyadi katresnan ra bakal luntur nadyan ati kuramok lan acur sembarang aku wis manut
Pandu ingkang sampun dipun request. Nggih menika susule saking panjenenganipun Mas Sugianto kalian Mas Rin saking Gading. Oh nggih. Spesial kagem Mas Sugianto, bose sawit saking Gading. Matur sembah nuwun, Pak. Urung. Pak Sigun Ngadirojo. Katresnanmu biyen tak ucapne ana Suramadu. Segara liwat kratek tumuju ing Madura. Mas Rin bebujanku apa sih kelingan nalika ketemu rasetyamu tak ugemi sinek senan obah wayawangi saiki ninggal lunga dedawana bakangene rasa kelingan ing biyene ana gretek Suramadu kae kaya ngene atimu kuciwa larane seprene Suramadu tansah setya saksi cerita tresna dek semono. Monggo sinten ingkang badhe tindak Blitar Banyuwangi. Sumirat kuning suminar surya wanci sore ing terminal Blitar kaya-kaya ngontepake budhaku karo kowe menyang Banyuwangi gremet-gremet miyah dalan bisarapan baru pelaku alon-alon kumrangang ing swara mesin saya keprungu banter ngajak reriketan ing pundakku kowe senden atas titis rasa neng tias sak dalam-dalam kowe mok los lambeku alas paradan kumite minangka seksine lakonku lan kowe
Anggeta rasa tresnamu saya krasa nalika kok alas pipiku ing pundakku kowe sendiri atas titis rasa neng tiang ing sak dalan-dalan kowe mung elos-elos rambutku alas paradanku mitir minangka seksine lakonku lan kowe anggeta rasa tresnamu saya krasa nalika kok alas pipi